Wong. Ini gue rampung deh. Kok rampung Pak ngari teh? Salah rampung apa urung apa-apa. Tak susul iki ya tak wangi arepan. Akhirnya wis garek jiko. Lah banyune ndi? Aduh lali aku nggak nggo banyu kean. Duh, panas kok ngene kok ya ora nggo banyu ngono lho. Lali sak plengan aku ki. Lali saplengan kok iki wong kok banyu kok ya ora nggo banyu iki ya piye ngono lho. Lah piye lho wong lali mau yo. Ora saben-saben lho iki. Iki Ya mesti jenenge lho. wong lali kok. Lali apa anggere banyu mesti wong anu ya ora nggo banyu lho. Jenenge wong lali kok. Wong Jenenge wong lali ki ora. Terus disabeti kowe sing salah apalane kok lho kowe iki. Lah sing salah ki kowe lho kok. Ya jenenge aku ki. Jenenge wong lali lho. Lali lo apa? Wong sing salah dhek. Ya tak kira sampeyan wis nggo banyu to ke mau.